Enjing bidal gumuruh saking Brajanegri. Oh. Kungingkang balakaswa abrusana nira lir surya wadali ra saking jalani tiarsa madangi jaga dok mungop-mungop aneng sak pucak-pucuke ngukir merebak bang sumira kena soroting surya nampak mekolan gunung gunung kapiarsa suaranipun lerombyaing samudra sana.
Bapak Jemaah,
Hey!
Sindene. Matur nuwun sing anu ae sing ngendang. Heeh, matur suwun. Yo. Yo. Hehe. Kocap kacari toko yang mangkono dining balakan katibatan bantarangin gipun ikoprojo dipun prabu klono sewan dono pada tumuju wonten kuto projo kadiri anangin wonten sak tengah pun lambaing por prajurit kabegal dining prabu jaleng serenggisa kembaran dos pun dicacai pun poro kadang putro ing wasono poro tamto malu maksono makito paris piak piak siap siaga Hey!
rada siaga budyaling prawatya bala prajurit nite kuda serta panggul senjata selopret bendi beri anggo mandang antariksa siaga budyaling prawatya bala prajurit anite kuda serta manggul senjata selompret bendi beri anggo mandang antariksa siaga budyaling prawatya bala prajurit anite kuda serta manggul senjata selopret bendi beri anggo mandang antariksa tatkala ku mereka para tamtama ya pada siaga budyaling prawatya bala prajurit nite kuda serta manggul senjata selopret bendi beri anggo mandang antariksa tatkala Sampai jumpa di video selanjutnya.
Wijayakaya. Dene Patih Setiati. Atrimo at
bocah bagus. Ora mesti nyedak mangkene. Dinari toko ya mangkono, saya manang atan, saya manang kalampai pun meroprajurit sami angite turonggo, angge pun iko badhe temu jeru wonten Kutha Praja Kadiri, ananging sak sampunipun dugi wonten sak dalemipun jroning mono, kangaran mono lir boyo, ateges wono kangaran alas lir, kangaran gede boyo kang bet boyo.